Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi ajma'in. Qul rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahul 'azim. Hadratal ulama wal kiram wa rasatul anbiya para kiai para ulama lan jamaah sedaya anggota jamiah para qadiriyah wa nafsabandiyah wa khususia sedaya kemawoni kang sanget kawulyan. Awalan saderengipun kula kalih panjenengan sedaya nglajengaken pengaosan rutin kitab Tanbihul Ghafilin, monggo kita sareng-sareng muji syukur katatur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi nglairaken ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Dene punapa kula kalih panjenengan sedaya wonten saat niki tasih pinaringan rahmat hidayah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga dengan limpahan rahmat lan hidayah ingkang sampun dipun paringaken dumateng kita sedaya rupane wonten saat niki Gusti Allah nadhiraken dumateng kula kalih panjenengan saged kepalih sing tujuan pokok nindakaken sunah rasul arupi jamiah sarwa kalungan sikat kalawan. Mudah-mudahan Allah ingkang kita kaji mangke mulai awal hingga akhir kundur kula sampeyan kabeh diparingi ilmu Gusti Allah, ilmu ingkang manfaat di dini wa dunya wa akhirah. Para hadirin hadirat ingkang sanget kawula mulyakaken, monggo kita lajengaken sakniki bab doa utawi iki iku bab ing dalem nerangaken doa utawi panjenengan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawu sapa sing dawu al-faqih rahimahullah. Hadasana nyeritani ing ingsun sapa Abi. Sapa bapak ingsun? Kala dawu sapa bapak ingsun hadasana nyeritani nang aku sapa Abu Bakr bin Ibrahim. Kala dawu sapa Ibrahim diceritani hadasana nyeritani nang ingsun sapa Salim bin Abi Muqatil Al-Qadhi an Abi Muksirin an Muhammad bin Ka'bin an Abi Hurairah radhiyallahu an. Qala dawu sapa Abu Hurairah man utawi sapa wae lamun iku ruziko den paringi sapa wong khomsan ing perkara lima lam yuk romong ko ora dialing-alingi sapa wong khomsan ing perkara lima. Ana perkara lima niki para hadirin tirase Abu Hurairah.
niki lek ngeneki nang kula kali sampean kabeh, lah perkara limo liyane bakal dibuka, bakal diparingno dateng wong sing oleh perkara limo. Sing pertama sapa? Man utawi sapa wong rezeki. Lamun iku diparingi sapa wong asyukra in syukur. Lam yuhram mongko ora dialing-alingi sapa wong aziyadata ing tambahan nikmat. Likaulihi ta'ala krono dawe Allah ta'ala. La in syakartum la azidannakum wa man ruziko sobro. Lam yuhram. Bon sing pertama. Jarene Abu Hurairah lek kula kali sampean kabeh kok dikeki rejeki kali Gusti Allah. Niku biasae saking sifat syukur dateng nikmate Gusti Allah. Awake dhewe kok dikeki sok syukur mergo napa dikeki nikmat akhire rumangsa oleh nikmat dene syukur alhamdulillah. Lho lek wis muji syukur alhamdulillah niki lho para hadirin, nikmate Gusti Allah bakal ditambah nang kulo sampean kabeh. Awe dhewe dikai kesempatan ngeten niki seger waras. Iso ngarani seger waras awe dhewe mergo dina iki iso teko nekani jamiah kados mekaten niki buktine dikeki waras kali Gusti Allah. Alhamdulillah aku dikeki waras sampe Gusti Allah. Sampun ucap ngoten nggih. Lho lek ngono mungkin ditambahi maneh kesehatane kali Gusti Allah. Alhamdulillah dengkul wis gak linu. Nah, berarti kula wis muni alhamdulillah. Akhire ya gak gampang linu teko maling aten. Wis pokoke nikmat apa wae sing pun diparingaken Gusti Allah. Dateng kita sedaya ayo disyukuri dateng kersane Gusti Allah. Wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha dari Al-Qur'an ngoten. Lamun awake dhewe niki kok ngitung-ngitung nikmate Gusti Allah. Sing diparingaken dumateng kita sedaya. Latu suha gak bakal iso ngitung saking akeh nikmat sing diparingno kali Gusti Allah. Lek diangen-angen panjenengan ya Allah lek diurut kok ngukur sepujur awak. Alhamdulillah utekku iki lho kok sik kena gawe mikir, sik kena gawe angen-angen. Berarti alhamdulillah lamuna utek iki dikai konslet ambek Gusti Allah. Awake dhewe gak ro anak, gak ro putu, guyang guyu, sanggon nggon, akhire guyang guyu. Mergo utek ikon konslet. Oh berarti alhamdulillah utek sik sampur sampurna. Mudun meneh nang mripat alhamdulillah idepku kok sik kena gawe ketap-ketip lah ngono. Padahal yo kang mangsani aku ngekei setempet gawe gasa ulat pisan gak ngekei uli. Lho ngono kok sik iso digawe ketap-ketip. Sampai pun nanti nguleni hidup aku. Ya Allah, ternyata tumatis hidup niki moro melek dewe, moro merem dewe. Usume wong turu moro ngantuk-ngantuk merem. Do niki lho, dodono nikmate hidup. Lamuno hidup gak iso merem, usume wong turu sampai mendeli. Ya apa kadhane sampean kepethuk uwong mendeli ae gak ketip iki ngono golekan ta uwong iki. Lah kok gak ketip-ketip wong golekan iso ketap-ketip kok iki mendeli ae.
ku panedeni aku. Alhamdulillah si iso ketap keti. Mripat si kena gawe ndelo iso ru lor, ru kidul, ru dalan, ru awan, ru bengi, ru macem-macem warna. Ya Allah nikmati mripatku si kena gawe ndelo. Alhamdulillah mendadini mripatku gak iso ndelo. Moso iso aku tutup tenriki. Gino pembeten. Sopo sing nuntun aku lamuno aku gak iso ndelok. Lawang arek saiki-saiki ki anak putu dikongkon nuntun pisan pindho gelem. Ben dadine bendina dikongkon nuntun aku rono-rono. Kira-kira gak dayu dipaido anak putu aku. Alhamdulillah Gusti, mripat kula tasih saged ningali. Allah terus diurut maneh nang kuping. Alhamdulillah kupingku resik krungu ana suarane jangkrik iku krik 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 krik. Suarane lagu-lagu iku ngene, suarane anakku ngene, suarane bojoku ngene, suarane mbahku iku ngene, iso mbedakno swara-swara. Niki alhamdulillah lamuno kupingku wis dublek. Diceluk hahe hahe tok kate nandi mbak wis mangan. Lawang ditakoni kate nandi kok wis mangan. Lah pun nedono apa sampean teko lor kono nak. Ditakoni mangan malah teko lor. Ya Allah alhamdulillah sampe dinten punika gawe dhewe sik dikeki nikmat sehat pendengaran sehingga tasik kepireng didamel mirengaken ngaji digawe ngrungok wong adan digawe ngrungok wong rasan yojo yo. Ya Allah niki perlu disyukuri dateng ngersaning Gusti Allah nang irung si iso mambu si iso bedakno alhamdulillah. Irungku kok sing sampurna yo. Endi ambune petis iku ngene, endi ambune telek lintung iku ngene. Lho lamuno wis gak iso mbedakno endi petis endi telek lintung ditukno nang arepku. Ya lek gak ndulit pas telek lintung tak deleke kerupuk opil. Tambah yo apa rasane wis kerupuke kerupuk opil kena petis telek lintung. Alhamdulillah Gusti. Si ero rupane iki ngono ambune iwak klothok iki ngono wong goreng terasi sik mambu berarti sik normal iki ambune minyak wangi iki ambune tangga kungen ngentut ero bedane ambune minyak wangi ambek ambune entut. Kulane lek ana tangga ngentut kok sampean ambu rada pesing-pesing tete alhamdulillah. Iku ngono ngetes ambu irung sampean mboten. Aja malah digoleki sapa sing ketokno iki mang. Aja wis gak perlu wis sing penting alhamdulillah irung kusi iso mambu. Mboten mawon wis. Modho nang ilat, ilat sing kene ge ngrasakno. Endi kecut, endi asin, endi pedes, endi ketir, saged ngraosaken merga napa sik dikeki ilate waras sampurna kali Gusti Allah. Dadi kene ge encip-encip ngoten. Wis nyacat wong yo an. Gak iya mang luyo we dewe jamian lek tak delok yo rawone yo empuk yo daginge delokane cuma yo kurang pedes rupane utawa kurang asin lah iso ngrasakno niki ndodono bile kula sampean kabeh si oleh nikmat saking ngersani Gusti Allah. Gorokan gawe ngelek yo si enak mendadini oleh sariawan terus. Ya apa rasane ngrasakno didamel ledo akhire alhamdulillah walaupun boten saged telas kata njenengan ya apa usia kula sampean kabeh biyen nom-noman sak piring entek
lesan iki ya separuh piring kadang mboten telas. Nggih napa mboten? Akan tetapi sik iso ngrasakno berarti ya nduduno sik urip mboten. Iki sik padha arep mangan sedoyo iki. Bu tak arep nedo nggih. Oh, berarti sik urip. Pokoknya wis iso ngrasakno berarti sik saged nedo berarti sik urip. Alhamdulillah. Ya Allah terus sekujur awan itu digolek impun ketemu mangke saking katae akhire sampean gak sampe gak mentas ngitung nikmati Gusti Allah. Iku sekujur awak durung panganan opo ae sing disiapno kali Gusti Allah nang kawulane. Ya Allah, gurung omben-ombenan, opo ae persiapan omben-omben kok Gusti Allah durung buah-buahan sing sakmonten katae sehingga awake dhewe gak ana sifat ngersula nang Gusti Allah pulane gak ilok temen lek awake dhewe gak syukur dateng ngersaning Gusti Allah. Ya pokoke oleh nikmat napa mawon ayo cepet disyukur-syukuri. Dan golek wis disyukuri ditambahi nikmate kali Gusti Allah. Liqaulihi ta'ala krana dawuhe Allah ta'ala, la in syakartum lamun syukur sira kabeh, la azidannakum mesti bakal nambahi ingsun kum ing sira kabeh. Dadi semakin pinter syukur, semakin ditambahi nikmate kali Gusti Allah. Sehingga raya awake dhewe nikmati gandang dikekno kali Gusti Allah, awake dhewe arep-arepe nemen kok. Syukure mboten krana Gusti Allah, syukure arep-arep tambahan saking sesaning Gusti Allah. Gak perlu arep-arep tambahan wis dilalek-lalekno sae. Pokoke oleh nikmat alhamdulillah. Ngelek sego rasane nikmat alhamdulillah. Ngombe seger alhamdulillah. Ah, pokoke sing akeh-akeh muji syukur dateng ngersaning Gusti Allah. Engko ditambahi kali Gusti Allah. Dan waman ruzika sing nomor loro. Utawi sapa wong lamun iku ruzika den paringi sapa wong. Asobro ing sabar. Lam yuhram mongko ora dialing-alingi sapa wong. Asawaba ing ganjaran. Likaulihi ta'ala krono dawe Allah ta'ala, innama yuwafasobiruna ajrohum bighairi hisab. Dari negosi Allah, innama yuwafah angin sak mestine dicukupi. Sapa sing dicukupi? Asabiruna wong kang padha sabar-sabar kabeh. Ajarahum ing ganjarane ya wong sing sabar-sabar kabeh bighairi hisabin kelawan tanpa hitung-hitungan. Dadi sing nomor loro awake dhewe dikeki rejeki kali Gusti Allah. Rupane nopo? Rupane dikeki ati sing sabar nrimo kodhoe Gusti Allah. Di sabar. Ya sabar iku enteng nggih lisan panjane sabar yu nggih sabar. Iya ngomong enak sabar yu nggih nggih. Sabar, sabar. Engko lek wis kelakon temen oleh cobaan teko Gusti Allah, niku rasane berat. Akan tetapi berat to ya apa wong panjane wong sabar iku bakal diganjar kali Gusti Allah saking gedene. Gusti Allah oleh ganjar nang wong sabar sampai gak kena diitung saking kata-katae. Lane ya ayo disabar-sabar. No, kayak meneng-meneng dengkul rasa tenu-tenu ngono kuwi ya wis sami balsem ngono ae, ambek diblonyoi, ambek dipijeti, wis gak perlu ngersula, panjane wis tuwek nang di maneh, dengkul wis ngono iku panjane. Biar wis kegeleken gawe playon ngalor ngidul.
kegelekan gawe nyambut gawe ngeplek meter ae akhire tiba tuwek dengku leli lino kadene iki ya wis diblonyoi ngono ae ambek balsem kula pun sabar Gusti mboten napa-napa dengkul kula linu-linu titik niki pancene ketentuan saking panjenengan kula sabar. Lho ngono iku lho Bu, ganjarane saking gedene sampe gak kena dike diitung. Dan niki wis tau padha dengkule linuan iki. Pun nate dengkule linuan iki. Nggih. Nggih, ya wis iku wae digawe praktek. Praktek napa? Praktek sabar. Wis gak perlu ngersula, gak perlu maido Gusti, Gusti Allah. Alhamdulillah dengkulku sing tengen sing linu, sing kiwa mboten linu. Wis ngono ae kok diblonyoi ngoten. Kule sing waras, dengkule sing tengen ngalih nang sing kiwa. Alhamdulillah dengkul linu sing tengen rek ngalih nang sing kiwa. Gantian wis alhamdulillah. Dengkule dipijeti waras ditoke kenger. Digawe noleh sedut ya dipijeti dhewe ngono wis alhamdulillah kula rido Gusti pun mboten apa-apa iki ngono ladang ganjaran sing ageng wonten ngarsa panjenengan sing bakal ganjar dumateng kula saking akeh sampai gak mentas ngitung ya Allah gedene rek ganjarane wong sabar sampai duwe-duwe 1000 dutang kanggo gak disalur. Wadah niku sabar napa mboten sampeyan? Iya sabar we disabar-sabarno ya apa? Ditage ya semoyo ae. Kegeleken semoyo sampe blenger oleh nagih. Ngene kuwi sabar ae wis gak apa-apa wis alhamdulillah. Sapa ero duwe kuwi iki namung disimpen wonten ngersane Gusti Allah. Besok diijoli di akhirat. Ya Allah 1000 sing diutang tangga gak dibalekno. Nrimo ganjaran saking kersane Gusti Allah. Kawedhi-kawedhi kuwatah sampe gak mentas ngitung sampean Gusti. Niki ganjaran napa kok agung-agung kados mekaten. Prasa kula Gusti, semrap prasa kula sampean. Nggih tunggale niku aja dipikir teman-teman. Prasa kula Gusti, kula mboten gadahi amal ingkang dadosaken ganjaran agung-agung sakmenten kathahe Gusti. Niki ganjaran napa Gusti? Akhire didoduna, ya iki dhuwitmu sing disele kancamu, sing disele tanggamu, gak dibalekno. Saiki tak ganjar tak ijoli ke akhirat ganjarane saking gak mentas ngitu. Belane lek diutangi wong 50.000 ta 10.000 gak dibalekno, ayo sing rido. Tapi rasane bodho yo bedhuwodok mboten ya. Iya gak apa-apa bedhodok-bedhodok iki pokok gak misu-misu ngono ya. Nek direwangi misu-misu yo gak sabar ku jenenge. Wajane kurang ajar nyilile gampang nyaure mbulet ae. Pancene asu turunan pitu yo awakmu iku mbone Anton. Ya Allah. Ya Allah direwangi misu-misu kaya ngoten. Niki lah para hadir berarti mboten dodono sabar. Terus dieleki tangga sabar. Wong sing ngongkon niku ya Gusti Allah. Kanggo uji kula sampean kabeh. Sik kira-kira dieleki tangga sabar tangga sabar. Oh berarti celengan ganjar ganjaran. Wis ngono ae wis. Nah yuk dibalekno kabeh iku ujian saking ngersani Gusti Allah. Dan sing nomor 3. Waman rujika utawi sapa wonge lamun iku diparingi sapa wong atau bata ing tobat. Lam yuhram mongko ora dialing-alingi apa ya wong alqabula ing keteriman. Dadi wong lek rumangsa duwe dosa ayo cepet-cepet njaluk sepura tobat dhateng ngersane Gusti Allah. Lah engko lek wis tobat
diterima kali Gusti Allah, gak bakal dialing-alingi. Lane sampeyan aja rumangsa, iyalah aku kate tobat nang Gusti Allah, gak kira diterima nang Gusti Allah. Lah lapo dosaku wis kadung muake. Mulai cilik sampai tuwa gak sembahyang, blas yo gak poso, blas wis gak lumo aku tobat gak diterima kali Gusti Allah. Lho ngomong ngoten niku kliru. Lah ya apa? Ayo tobat nang ngersane Gusti Allah bakal diterima tobaté kali Gusti Allah. Gak dialing-alingi kali Gusti Allah. Sapira akeh dosane kawula, pokoke gelem dek ning rumangsani akeh dosane baru getun tobat njaluk sepuro dateng ngersani Gusti Allah. Ngaten aja sampe rumangsa akeh dosane terus malah adoh dateng ngersani Gusti Allah. Dan liqau bihi karena dawuh Allah Ta'ala wa huwa utawi Allah iku allazi zat yang balu taubatan rimo sapa zat ing taubat an ibadihi saking pira-pira kawulane Gusti Allah. Dadi kula kali sampeyan kabeh wong Gusti Allah iku zat kang nrimo taubat. Terus salah, ayo pokoknya wis salah di sepuro, salah jalur sepuro. Terus kau temawon nangat saning Gusti Allah, boleh wis kaya ngoten kesalahan kula sampeyan kabeh bakal di ngapuro kali Gusti Allah. Kapan mana jalur sepuro nang Gusti Allah oleh kasaniki? Mumpung kula kali sampeyan kabeh durung ketekanan pati. Ayo dulur sing tobat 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 ya apa njaluk sepuro dateng Gusti Allah dateng Gusti Allah. Pung-pung durung kita sedo kesempatan njaluk sepuro mumpung kesempatan jaluk sepuro. Jadi tunda-tunda aji lubi taubati kobelal maut dari kanjeng Nabi cepet-cepet to siro kabeh bitaubati kelawan tobat kobelal maut sak durung ima mati awai dewi kicalon ima mati kabeh wis gak sampe entok masih kulong kicalon ima mati. Golek wis mati ya, ngene iku wong mati kabeh ditinggalno, urip ijen di kuburan. Akhire ten mriku apa sing digawe sangu ya menika ibadah kula sampeyan kabeh dateng ngersaning Gusti Allah ingkang sae-sae ya rupane infak sedekah, ngajine, salate, posone digawe sangu besok yen sampun sedo ngoten pun kalajengipun wa marruzika sing nomor 4 utawi sapa wonge lamun iku ruzika direjekeni al istighfar ing istighfar lam
yu'a lam yuhrami mongko ora dialing-alingi ya wong al-maghfirata ing pangapura likaulihi ta'ala krono dawe Allah ta'ala istalfiru robbakum innahu kana ghaffaro istalfiru podo nyukuno ngapura siro kabeh robbakum ing pangeran siro kabeh innahu satemene pangeran siro kabeh iku kana ono iyo pangeran siro kabeh iku ghaffaron zat kang agung pangapurane. Ya Allah, kula kali sampean kabeh sing rumangsani duwe dosa. Kira-kira sampean gak ada dosa napa mboten, Bu? Kathah napa kedhik? Kathah. Ya jagoni kathah ngono ae ya. Wis gak apa-apa panjenengan manungsa niki mboten luput saking dosa. Pokoke sik jenenge manungsa al insanu mahalul khata wan nisyan jare Kanjeng Nabi. Manungsa iku pancen panggenane lali, panggenane kliru iku pancene manungsa. Engko lali kliru iku ndadekno dosa. Kulane wani nglakoni dosa kadang kala mergo sebab lali, ana kadang kala mergo sebab napa? Ya mergo sebab kliru awake dhewe sing menungso panggonane kliru akhire saking nglakoni dosa. Ya cepet-cepet istighfar. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Mergo menungso gak luput saking dosa. Mbok kedhi, mbok kathah, mbok alit, mbok ageng, pokoke menungso mesti ngrasakno duwe dosa. Dan yang boleh malaikat ngono awe dhewe kudu malaikat. Nah lek malaikat ngomong gak duwe dosa ya pantes pancene malah malaikat. Lah awake dhewe sanes malaikat awake dhewe menungso. Mulane menungso sing api iku kudu menungso sing gak duwe dosa, menungso sing bagus menurut Gusti Allah, menungso sing wis terlanjur nglakoni dosa, cepet-cepet njaluk sepuro dateng ngersane Gusti Allah. Lek gelem njaluk sepuro, Gusti Allah bakal nyepuro. Mulane pun putus asa wong sing wis terlanjur nglakoni dosa. Dan sing nomor 5 wa marzika utawi sapa wong lamun iku den paringi iya wong doa ing donga penyuwunan penjalukan lam yuhrami mongko ora dialing-alingi sapa wong al-ijabata ing sinembadan utawa dikabulaken. Pokoke kula sampeyan kabeh kok iso ndonga nang ngersane Gusti Allah. Ad-du'a silahul mukmin. Donga niku senjatane wong mukmin. Dadi lek sampeyan duwe donga, duwe penjalukan nang ngersane Gusti Allah, berarti sampean duwe senjata. Ibarat duwe pedhang wis diungkal sak bendina. Suatu saat butuhno kantun bacokno. Sampean duwe bedhil senjata sampean. Suatu saat ana mungsuh kate mateni sampean, gampang arep bedhil tok dur langsung mati mungsuhne. Lah kula kali sampean kabeh nggih ngoten. Donga minangka senjata kanggo njaluk dhateng ngersani Gusti Allah. Awake dhewe iki lho kuwatah sing perlu dijaluk nang ngersani Gusti Allah. Nomor 1, awake dhewe urip ke alam dunya bakal dipindah nang alam kubur. Lha iku nggih kene perlu dijaluk. Gusti kula mbijing niki lek pejabuti nggih sampean sukani pejabusnul khotimah.
dijaluk nang ngersani Gusti Allah minangka senjata. Suatu saat sampai pejah dipejahi pungkasan Husnul Khotimah. Sampai kepingin pungkasane sae napa mboten, Bu? Sae. Lah lek kepingin pungkasane sae, ya ayo di samping usaha nglakoni kebagusan ambek donga nang ngersane Gusti Allah. Engko keturutan kowe. Akhirnya ya Allah enak-enak kajengi turu wirid-wiritan la ilaha illallah la ilaha illallah langsung tilem ngoten mawon dadak nang lilir wis meneng kubur kuburan ya iku jenenge pungkasan Husnul Khotimah. Lha lek gak dijaluk kaya ngoten ya ya apa jenenge awake dhewe diperintah njaluk kali Gusti Allah. Dan likaulihi ta'ala krono dawe Allah ta'ala udhuni astajib lakum nyuwuna sira kabeh ni ing ingsun dari Gusti Allah astajib mongko bakal nyembadani ingsun lakum marang sira kabeh. Berarti awe dhewe niki dikongkon be Gusti Allah njaluk udhuni njaluk sira kabeh. Nah lawa dhewe njaluk donga nang ngersani Gusti Allah, wis anggepen iki ngono perintahe Gusti Allah. Aja terus njaluk pikiran, lah iya aku jarene dikongkon njaluk. Aku ya wis njaluk, ternyata jarene Gusti Allah mesti disembadani. Sampai saiki aku kok pancet ae durung disembadani kali Gusti Allah. Lah pertama sing perlu ditanemno awake dhewe ndonga niki perintahe Gusti Allah. Wis kelebu ibadah. Ya Allah Gusti, kula sampean sukani panjang umur. Lho njaluk tok nang ngersane Gusti Allah niki lho. Walaupun gak dikeki dawa umur, kok dikeki dawa-dawa nemen sampean tambah soro. Wis gak iso mlaku sing gendong sambatan kabeh. Ini pokoknya njaluk kok pantese dikai piro umure mbek Gusti Allah. Ini pokoknya njaluk panjang umur gawe ibadah dateng ngersane Gusti Allah. Ana sing ngarani panjang umur iku kudu itungane akeh umur. Panjang umur iku walaupun umure titik berhubung kebagusane kathah, malah seakan-akan ganjarane iki padha karo wong sing dawa umur umure. Ngoten nggih saged. Lah secara dohir ya panjang umur ditambahi kali Gusti Allah hitungane dina-dinane. Insyaallah dituruti kali Gusti Allah. Lah kula pun donga mulai cilik sampai saat ini kok dereng diijabahi donga napa sampean? Kula lho nuju sugih. Sugih apa dunya? Sampai saat ini sampai tua kok mboten nggadah napa-napa. Ngatirane Gusti Allah janji bakal disembadani sedoyo. Nah, nomor 1, Gusti Allah niku kadang-kadang lek nyembadani sesuai kali karepe Gusti Allah. Mboten nuruti karepe manungsa. Tugase manungsa njaluk, tugase ngijabahi niki Gusti Allah. Wis apa jare Gusti Allah? Sing nyukani kapan? Tepate Gusti Allah nyembadani itu donga. Lah sampean wis ero nggih kono Gusti Allah pun paham. Oh wong iki njaluk donya terus nang aku njaluk sugi nang aku. Lah berhubung aku wis paham, wong iki lek duwike akeh gak kober ngaji, gak kober nang sholat, gak kober nekani pengajian. Sobo mall, sobo Alfamaret, sobo matahari, sobo rembulan. Ya Allah. Sobo mall-mall mergo duwike akeh gak krasan musala, gak krasan nekani ngaji. Kulane gak tak turuti, gak tak kekno di alam dunya, ya tak kei sebagian ae digawe kebutuhan urip di alam dunya. Langko tak kekno di akhirat. Mesti Gusti Allah nyukani nyembadani iku mesti. Ana kalane kuwi belai diwurungno kali Gusti Allah. Sampai njaluk duit, gak dituruti mbek Gusti Allah. Mari ngono dislametno saking bencana. Kate ketubruk motor diwurungno kali Gusti Allah. Ya Allah, iku ngono ya minangka ijabahe donga.
Tapi sampai njaluk ya Allah, sampai suka ni rezeki yang kata juga ibu Gusti Allah. Yang pun lantaran tengok di moro dulur anak moro ngekai duit tel lumpuh 1 juta. Lang lumpuh duit 1 juta sampai lagu-lagu nang pinggir rembong, ketua bruk montor kok mburi beres dengkul sampai kiwa tengen puklek. Kira-kira milih duit 1 juta apa milih dengkul puklek sampai? Iya gak milih ya, gak milih ya. Ya Allah, Gusti Allah niku saged ngenggono bencana. Sampeyan katene ketobrok dengkule puklek, gak sida ampe Gusti Allah, njaluk sampean duwe gak dituruti, akhire diwulungno blai. Apa artine 1 juta lek sampean ketobrok motor, sikile puklek kiwa tengen digawe nambak nangku entek sik rasa lara. Aduh-aduhan. Dengkule waras gak kena apa-apa masih yo gak nyekel duit 1 juta. Gile sakit gak dengkule waras gak duit 1 juta kun. Lah iku lah karep sampean iku. Nah Gusti Allah mboten ngoten. Lah Gusti Allah niku pun paham nang kula sampean kabeh. Lamun sampean njaluk duit dituruti kuwi kabeh kali Gusti Allah. Napa mboten saged saged? Ini jaluk duit dikei, diberwajok rezeki bagusi Allah. Cok wong siji duit 1 juta. Kewabeh roto duit 1 juta. Terus, siapa singkatin sampai suka nih sodako? Bagus, niki sampai terima bagus sodako. Kulo piro na 1 sewu. Lah duit kulo 1 juta na, sedurung tak ut-ut. Sedurung kok bermit, gitu. Repot apa mboten? Repot mergo kabeh wis duwe duwe. Kate sampeyan to dakono apa mawon gak iso mergo padha duwene, padha sugih-sugih-sugihne. Akhire wong ahli kubur ngenteni sedako sampeyan, ngenteni ganjaran sedako sampeyan mboten saged krana napa? Kate sedako ditolak ambek tangga mergo tanggane wis padha duwe dhewe-dhewe. Gini kilah para hadirin, kulane Gusti Allah mesti ngijabahi boliwat seger waras, boliwat bencana dienggokno, yo boliwat sampeyan niku besok di akhirat oleh ganjaran sing agung wonten ngersani Gusti Allah. Para hadirin hadirat ingkang sanget kawula mulyakaken, nggih kirang cekap menapa ingkang kawula aturaken. Muga-muga dadosaken sampai ilmu kula sampean kabeh tambah umure tambah kesaenane. Muga-muga pungkasan kula sampean kabeh dipungkasi kanthi pungkasan Gusti Nurul Khotimah. Amin. Kirang cekap menapa ingkang dan akhiru kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.